Cinta nih wong. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Ki wayahe wis ngantri. Maaf dadine ya mok dadi sak meneh sing sak lengser mau dinggo percobaan alias bantat. Mau dadine mok setengah kilo. Wedine nek gak dadi ndelalah gak dadi tenan. Dadi lebah. Kayak bokonge Inul. Kayak bantat kayak bokonge Mbak Deni. Ya wis dadi mangki rasane kaya apa? Set. Kok berki tes rasa lho yo. Ya tes rasa. Seperti apa? Milih karo gue iki perpisah iki, milih karo gue iki perpisah iki, pokoke berantate ra kapra iki. Nah, nyoba mbah iki yo. Gajale yo iki yo. Coba lagi. Ayo Pak, Mbak. Lihat gak ayamnya? Oh, wes tak dulu. Kurang mekar. Ayo. Ya Allah, ya Allah. Jane nek soal rasa, enak. Wis pas. Cuma kok kurang unggul. Guru-guru mah lo pas mixer lampu nek mati. Soal rasa enggak bohong. Banyak bohong gitu. Entar kok Mbak Isma kayak yang roti. Iya rasane nek kowe mangan. Karya sendiri lo biar di aku kok enak dimong enak aku kok doyan roti Mbak Isma ki gak doyan roti makannya enak bener mau ndok deh kan gawe ngene iki ben ndok enek ndok e iya enek ndok e ya ku ya poso raso ya tak pada on iki ya tukang mesti sit ayam kak e roti ki wong ndok kan ya roti kurang gondong. Agar gak julek kan. Julek apa ya? Jajal. Jajal loh. Ndok ke saiki. Orang dulu. Iku nek aku gak seneng Mas. Baru roti. Mbak Isma ki enak lah ya ra doyan. Mun tau tuku ngono kae ya gak gelem. Apa iki ya? Nek anakku cek ki yo. Nyoba kemarin rasane iki rasane ngene yo ben maksimal aku gak wani kok tanganan ngene ae yo kapan-kapan nek wis siap yo seneng ora tahu pentol kan akeh dadine susutuk dibakar iki satu kacang dendra jane yo imbang ya mbek enak sok apa-apa pasti adem-adem lho bisa yo seimbang gak salah dibakar-bakar ben enak nggih rene pripun iki ya enak cuma bantat ki lho pas buah pokoknya ora iso kembang ora iso ya mau balas setengah hari dhewe gawe enak pas dino tak rewangi ora turu pengen gawe panganan lho pemirsa turu ora dadi men iki kok malah sangit turu ora dadi mimi tak no mbah mek ngombe kalau adine mek ngombe ya mek ngombe banget tuh iya banget awan dhewe ya sama ya nanggal kok pek nanggal kok dhewe orang dungan ya? Oh iya, orang dungan ya orang dia punya adem Pak Roh ini cuma ya? Baru Mbak Roh Mbak Roh Mbak Roh ya? Enak tak apa maknanya gak gelem paling mau gak penak lo enggak, penak lo orang kok ya lo dibuntel godong pen empuk bah wah gawian gawean apa tau gadek. Ngene kok anak sing gawe apa, Mbak? Panganan-panganan mulai rumit. Kek siram, Mbak. Apa-apa kena apa? Jangan makan ini. Pak semut. Mau ngopi. Ya. Kok. Mau ngurung jajal kempun, ya. Ras. Favorite iki sing legi-legi ngono kuwi ta seneng. Seneng nek omongan, rasane kok kada dipangan. Piye, Nek?
nganu Mbak Isma iki gawe nang anak-anakku iki. Soale Peri iki senengane misis, misis. Wis gowo Mbak nang iki. Dipan Peri. Penayari. Peri. Ayah-ayah itu lagi gelem lah. Kuang gue lah. Iki lo dulu dicokoti Peri ini sih. Cokoti Peri. Enak kok bidang kene iki tuku ning gone apa temlas. Aku ngene julan tuku ning plaza. Dene mbek wonten. Ambek apa mbek godhok kok. Aku bar mangan. Ambune seger kok ana aku mambu iki. Dianu. Ambune jeri ngene. Ngene iki ambune asem ora asem-asem. Anu, Isma asem-asem ku bindang salem aku enak ning ambek iki. Enak lho di kan iki. Aku dengarane oseng-oseng. Enggak. Pakai banyu aku. Kayak sarden ya. Mambu iki kok ana mong kemedul iki mrene. Nek ning ranun. Oh, Pepe. Piye? Aja tok grejokno. Aku grejokno. Nek tak ambek nene. Oh, iya. Sing ape dhewe. Sanem. Konten ya pemirsa ya. Nek urip, engko nek ora dijak ki anake dijak kumbel kok. Tuntuman botok. Barkui terus kodok sukaran. Nangis siji, nangis kabeh diloroi siji ra kenek jajal kowe. Piye ben bisa? Mangan yo. Tapi yo teraya anake. Mbak Isma masak. Nang ndi yo ditutno. Yo sak judulian. Apa? Apa? Yo ora apa-apa. Dijablasno. Sak isone ngonten campur yo ben. Mau jadi nih Mbak Isma nek omongan lu nek buyu buyanter kok kuntilanak buyanter ibu teramongan kayak halus pemirsa enak mbak apa tau masak ini tak kayak ibanya udah itu dicampurin nganu gedung pelanding apa pelanding kan iya enak tapi pun nek diusen mungkin nek banyu ini dan aku loh aku ngerti tak kayak banyu yo aku kodok anu pelandingan ini aja dibuai banyu tinggal ngombe enggak kalau berani berani dikasar rakan nek dilulus rakan nek saya ketang-ketang lho kuen dembok alusnya kaya aku kuen dembok kaya dembok kaya aku dibuk tenang untung anakku kan nurut-nurut orang ngono paling menawa yo wedi mbek aku wis aku kene sing madu lha tak sengak ngono wis meneng hadi urung sampai radi wedi iki karo nyetop iki urung tau mergo wis sengapan iki wis mandi gur-gurune tapi nek sengap ora mandi tak kerus ngono wis sungguh anakku tapi iki aku anu pemirsa yo ora tega maksudnya ngrusih yo mau ngedek notok ora terus tak bantai ngono gak yo mok ngetekno anak supaya apa ben ora wani mbek wong gerang ngono. Lah nek apa-apa terus iku iso di beno dikandani ana cah kene iki ora nek sing anu. Wis cara mono oper dosis. Dikandani iki begedut. Cah kota cah Mbak. Ayo enggak boleh. Ngono wis wis mendol lah nek anake wong ngene iki neras. Pak mama lek gak di anu cuwetat wis langsung kan. Nangis sakit mari. Tapi nek di anu apa pake cara mana ayah itu aku mangkel nata anu dewe gak mangkel kok udah pura nek pak artinya sing anu mangkel aku malah dimereng bu malah tukaran iya akhirnya salin babah aku yang ngomong iya berarti podo pak podo tapi ini aku sing anu aku sing nangis sing gak nangis ini dulu Pak Ane ya kono menengane tapi nek di anu Pak Ane ngono ki aku gak terima ngono iso aku tukaran mbek bojoku. Walah muring-muring aku ya kadang ngerti anu ki wis aku ora tega tapi nek keras nganu ya. Oh ya malah tekan ndi. Aku iki peri lagi dicengek kok piye ngono ki apa ya lah. Ki aku mah tukaran mbek bojoku tak seneng. Gak boleh. Gak
boleh nakal. Iku lho sing nakal sih. Aja rewel kowe. Kandhani wong kok kena kena apa. Wis tak kleti pemirsa ya, winuk masakane Mbak Isma ternyata. Alah, kepang ora melok masak tapi melok mangan. Mbak Dene memang jangan anu pemirsa apa? Jangan gambas. Jarene ngene. Kayak masak soto deh. Dikei mie merga. Tangguh biyu nih. Heeh. Oh, masak. Kalau sak omahku ora nek sing goyen pedes. Lah mungkin nek dikei bani gak meko, Tra. Gak iso peset nek mido. Enak. Enak kan? Mangan ki nek nanggo ning gone wong. Nek mangan panganane dhewe kuwi ora enak. Mangan iki enak yo nek nek kancane iki padhe pendhiwe ora enak. Apa nek omong ngene pemirsa mbok kancani ngene iki matur nuwun. Oh, mantap kapan-kapan apa masak ngene iki nek aku sesuk pe masak. Matang wangen ngene delok ora besok dikei plandingan nang pasar kok ora. Kan koyo wedhus apa. Kasane yo masak apa yo. Pernah masak sing aneh-aneh lho, Mbak. Ini kan jadi santan enak. Mbok kok aku wis ngandani yo. Kok tau deh. Santan enak dipepes sih enak. Dirisi lombok, brambang, bawang, dikek santan. Dipepes. Lah apa enak nek pindang iki karek wong yo sing karek wong isone masak piye ini. Sementing mateng. Yo. Wis ngono ae. Semono kan bersa yo. Mari aku mang dewil. Aku ki nek wis meneng ae omongane elu iki berarti kurang gizi asupan makanan. Soale Mbak Dene kuwi mangane akeh dadi suarane cempreng alias kaya kenalpot borot. Wis ngono pemirsa ya, nek kleru-kleru omongan sing kurang sopan apa ataupun sing gak berkenan ya wis disepuro sing akeh. Dan para subscriber Dene semua terima kasih banyak, share, like, komen, dan subscribe untuk doa rezekine tambah lancar, diberi kesehatan panjang umur. Pokoke yo pesenku di share sebanyak-banyaknya, di iklannya sudah di skip, Mbak Dini bentak, Mbak Isma bentak mengunggul juga. Wis ngono ya. Yo njaluk yo unggul ya, Mbak ya. Wis pamit ya, Mbak Dini Mbak Isma pamit pecik titik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampai nglarani wong. Yo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.